kawan-kawan semua, kita harus investasi sedini mungkin. Kalau saya tahu tentang investasi di umur semuda kalian, saya akan sangat bahagia hari ini. Intinya, invest dulu, sisanya buat hidup. Pegang prinsip bersakit-sakit dahulu. Lulul. Aduh. Bersenang-senangnya kapan, Mas? Nyata nih bengi ya, seh mangkat kerja. Duh, Dek. Nyerak gue gak usah pemenuh toh, Dek. Aku ki kepingin masa depan awak dewi ki bahagia. Dengan cara keluarga iki mencapai kebebasan finansial. Wingi ki aku bahagia loh, Mas. Tur bebas. Nanging saiki kok khawatir. Duit ulan iki malah kok nggo investasi sik ora jelas kae. Duit kuwi bakal balik. Tenang, Dik. Percaya karo aku. Investasi kuwi membuat uang bekerja saat kita tidur. Masalahe toh, Mas. Awak dhewe ulan iki wis blas ora dicekelan duit. Terus sampean wis jarang turu. Njok piye? Kapan duite lene kerja? Sementara aku sing kerja dhisik. Eling, bersakit-sakitlah dahulu. Sik, Mas, sik. Nek misal pepatah kuwi diubah piye? Bersenang-senang dahulu, bersenang-senang terus. Mindset iki ngene lho, Dik. Saiki kerja keras sik. Untuk duit invest. Sisane nggo urip. Yo emang rada abot. Aku njaluk ngapurane. Tapi setelah kuwi awake dhewe iki iso urip saka dividen kae, Dik. Ujung-ujunge yo awake dhewe iso bahagia kok. Sepakat, Mas, aku, Mas. Tapi sadurunge sampean ki ngomong ngalor ngidul tentang investasi, hambok yo mikir sing cerak-cerak sik iki lho. Delok anake rewel. Susune entek, popok. Tuku nggih duit apa? Kuwi beras nang kawon. Wis mentek. Banyu barang susuk ki mbayare piye? Terus kuwi bayar listrik, duite saka ndi? Ngene kok mikir bahagia di masa depan. Saiki repeteng. Daripada aku mikir kok, Dik. Kan kotaku wis entek, Dik. Nek tuku token listrik yang nganggo duit musik piye? Dadring, Dik. Ish.